nek jenenge anak niku apike nganggo rumus. Mereka nek menjenengi anak niku ming sak-sake niku biasane bocahe ora genah. Ning nek wonten rumus-rumus iku tegese jenenge mamakne sapa, jenenge bapakne sapa digabung. Contone. Misale mamakne jenenge Tukiyah. Bapakne jenenge Ngadul. Anake jenenge Tukidul. Tukidul. Nek jenenge anak niku apike nganggo rumus. Kone minyeneng anak nekuming sasa ini ku biasane bucahe orang enak ingatan rumus-rumus ku kese jenenge mamane sapa, jenenge bapakne sapa digabung. Misale mamane jenenge Tukiyah. Eh.